ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قد قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. أما بعد، حضرة الأفاضل سادة العلماء الأعزاء، timaizukum para kiai, para asatid, para masyayikh, para sesepuh, bini sepuh ingkang boten saged kawula sebat asminipun setunggal-setunggal ingkang sedaya mawon kawula ta'zimaken. Para hadirin wal hadirat, wabil khusus sahibul hajah, sederek kawula, Bapak Kardi, sekeluarga ingkang kawula hormati, temanten kekalih Mas Wahyu kalih Mbak Rizka yang berbahagia, mboten kesupen, Gus Syafi, sedaya rombongan di apa kang jenenge iki? Syifaul Qulub ingkang kawula hormati sedaya mawon, mak-mak, mbak-mbak, sedaya ingkang kawula hormati. Pun cekak-cekakan mawon ngajine nggih, wong awak kula dhewe ya cekak.
Hadirin wal hadirat ingkang kawula hormati. Wong rabi niku nggadahi keistimewaan saking Allah Subhanahu wa taala. Kula nate dipun dawuhi kalian guru kawula Syekhina wa murabbi arwahina Mbah Yai Abdullah Munif Marzuki Langitan. Beliau dawuh teng kawula, Kang, rabi ku iso nggawa wong sing asale gak apik dadi apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Rabi iku iso ndadekno wong sing asale gak duwe apa-apa dadi sugih. Sebab Gusti Allah Subhanahu wa taala dawuh, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Tiang rabi niku saged ndadosaken wong sing asale gak duwe apa-apa dadi sugih. Bu, wong jambean kene ayu-ayu kok do kopok ya. Bu, Pak, jenengan biyen sadurunge rabi gadah napa? Lho ayo nang dijawab tak enteni kok. Pak, jenengan biyen sadurunge nikah gadah napa? Duwe Joko? Insyaallah. Bu, ibu-ibu niki tak jak omong-omongan. Bu, jenengan biyen sadurunge rabi gadah napa? Men wong ora duwe apa-apa. Nggih to? Barokah nikah ditelateni, rabi ditelateni, dikei anak karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Barokah nikah ditelateni, dipun paringi griya kalih Gusti Allah. Leres to nggih? Diparingi sepeda motor karo Gusti Allah. Niku janjine Allah kangge wong nikah. Makane wahyu karo Mbak Rizka, sampean ojo kuatir. Selama sampeyan dadi bocah sing apik nganggo syariate Gusti Allah, maka Gusti Allah bakal nulung sampeyan, bakal nyugihno sampeyan wong loro. Allahumma sholli ala Muhammad, sholli ala Nabi Muhammad. Kula niki wau sakjane nek ora sing ngundang lek kardi ngoten kula mboten budal. Kula siang niku wau saking Surabaya kalih santri kula niku. Kula siang niku jam 1 sakjane wayahe ngisi bin rohtal tenggene Polrestabes Surabaya. Kula matur kalian napa sing ngatur jadwal, aku wulan ngarepae, aku soale diundang walimah nang nggone Bluro. Oh nggih Gus. Nggih. Niki mungkin kula mboten nyipeng Bu, langsung balik sebab benjing Jumat pagi kula kedah ngaketaken tiyang tenggene mriku. Jumate Jumatan, sorene wonten acara ngaos muslimat, dalune wonten pengaosan tafsir Jalalain. Nggih, kula niku rabi niku enak kok Bu. Bu, rabi enak mboten? Nikah enak napa mboten? Enak. Kula niku mboten nate teng griya, jarang teng griya. Tapi anak kula akeh. Anak kula niku 3 Bu. Wedok kabeh. Mboten enten sing lanang. Sitok ae gak ono. Nggih Gus. Anak kula niku 3 wedok kabeh Gus.
Kula niku ditangleti kalih jamaah kula, Gus jenengan gak tau nang omah kok ninge kok metang-meteng wong aku gampang wak bojo tak uncali sarung ngono meteng dhewe aku. Lho nggih. Saestu. Nggih, kula wau dalu niku wonten acara. Nggih, tenggene Surabaya niku ngantos wangsul jam 1:30 dalu. Mau mboten kober temek bojone mboten kober. Tapi ya alhamdulillah ditata sedawa ya kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki sakjane wonten rutinan teng griya kula mriku. Lare-lare Bapak Ibu, lare-lare Masya Allah. Kula niku nggadah rutinan kalih lare-lare niku tenggene channel Kopiah Putih Official. Niku bocah sing melok ngaji ning omah kula niku macem-macem. Ono bocah mendem-mendeman kula ngaji Gus budal. Ono wong wedok ngapunten. Napa Bu? PS ngaji ning omah kula. Saestu kula kei mangan kabeh, kula ora tau njaluk bayaran nang bocah-bocah niku. Nggih. Nyatane kula dicukupi Gusti Allah. Niku barokah nikah. Selama panjenengan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tenggene salah setunggalipun kitab niku Kanjeng Nabi nate dawuh nikah niku enak fi kulli lazzatin wa syahwatin hasanat. Setiap keenaan dan juga syahwat yang dilakukan oleh pasangan suami istri itu semua bernilai kebaikan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh idza ra'a rajulun imra'atahu wa ra'athu. Nek ana wong lanang nyawang sing wedok, ana wong wedok nyawang wong lanang, sama-sama saling pandang memandang, fanadzarallahu lahuma binazri rahmatin, maka Allah Subhanahu wa taala akan memandang kedua pasangan mempelai suami istri itu dengan pandangan kasih Allahumma shalli ala Muhammad. Ngono Pak bojo sampean boleh nang omah Mbak nyawang disawang ae sing lanang ini karo ning dhuwur mbale disawang ae. Jare sing lanang lapo Bu sampean kok nyawang-nyawang aku? Wis ta Pak meneng aja kakean cangkem Pak. Tak sawang ae sampean. Lho lapo jare Pak Ustadz sing ngaji ku mau kapan ana wong lanang nyawang sing wedok, wong wedok nyawang wong lanang, maka kedua pasangan mempelai itu akan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pandangan kasih. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu jenengan kepengin dipun pandang kalih Gusti Allah dengan pandangan kasih sayang, pengen jenengan sawang bapak lari-lari niku mengke ojo turu Bu. Nggih wong saiki ngapunten kula tak karo ngadeg, saiki niku kathah wong wedok sing wani karo wonge teko udunge apa rupane. Kula niku teng Jakarta dicurhati kalian tiyang Japah mriki dados jenderal TNI AD tenggene dan menapa tenggene Puspomat napa Birlan mriku Jakarta Timur. Kula dolan ning omahe matur ning kula, Gus apa jenderal aku iki lak jare jenderal sampeyan lak ngerti aku jenderal. Oh iya tapi aku iku mok jenderal bintang 1 Gus, bintang 2 Gus, bojoku bintang 9. Tegese napa? Sak kondang-kondange wong lanang isih tetep gak wani karo wong bener Pak makanya tak sawang iki kok wong wedoke lemu-lemu sing lanang kuru-kuru ketara disenting disentak karo sing wedok.
Kula niki ngenten niki gagah ning dhuwur panggung, nganggo jas, nganggo sarung ning dhuwur panggung, Pak. Bu, ning omah disentak bojo kula sepisan ya goblok dadak kula, Gus. Goblok dadak, Pak, tenan. Nggih, Mbah. Tetapi ngeten, Bapak Ibu ingkang kula hormati. Wong wedok niku kapan apik karo wong lanang? Janjine Gusti Allah swarga. Ana wong wedok kok gelem ngambung tangane sing lanang ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Ana wong wedok kok gelem ngambung tangane sing lanang padha karo ngambung Hajar Aswad. Nggih apa maneh sing lanang kok wireng aswate nemen. Nggih. Kula niku umroh pada waktu dampingi jamaah kula kalih bis. Kula niku ngejak enten polisi niku nderek kula umroh. Gus, kula nderek umroh. Oh iya dan siap. Kula jak ngambung Hajar Aswad sak bojone. Nggih. Sing wedok tak omongi. Mbak. Nggih, Gus. Sampeyan ngambung Hajar Aswad durung tentu setahun sepisan. Tapi nek sampeyan gelem ganjarane padha karo mencium Hajar Aswad, sampeyan ambung tangane bojo sampeyan. Makane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi napa Bapak Ibu? Masya Allah. Wa idza akhadha yadaha, ketika ada seorang laki-laki nyuwun sewu nyekel tangane sing wedok, nek ana wong lanang gelem nyekel tangane sing wedok dengan tangan sing Masya Allah dicekel, ya Allah bojoku ayune cantike, sampeyan cekel Pak tangane bojo sampeyan, ngapunten, fakharajat dzunubuhuma min baini asabi'ihima. Janjine Kanjeng Nabi anapa? Allah akan mengeluarkan dosanya orang itu dari sela-sela jarinya. Allahumma. Makane niki wau wong wedok-wedok budal rene niki wau ngomong karo sing lanang napa mboten? Ngomong napa mboten? Ngomong, Pak. Pamitan mboten? Bojone sampean nek blonjo ning pasar Nglambang mriku, pamitan sampean apa ora, Pak? Loh, ayo nang dijawab kok sawangane wedi ngene. Pamitan mboten, Pak? Mboten. Bu. Jenengan nek budal ning pasar blonjo pamitan mboten kalih bapak ya lari-lari? Pamitan apa mboten? Ya pamitan Pak, tapi karo dipeseni, Pak aku budal sik ning pasar Nglambang. Lapo Bu? Ya blonjo. Aja lali kok kumbane dingkir. Dadi pamitan niku karo perintah sing lanang. Ngoten niku wonten wonge. Tiyang Jambean ngoten niku wonten. Wonge teka kabeh tibake, lagi roh aku nek wong Surabaya ketularan teko kene tibake. Allahumma sholli ala Muhammad. Mpun jenengan nek kepengin ganjaran kathah Bapak Ibu, bakti nang wong lanang sing apik karo wong lanang, ojo bantah wong lanang, karena wong lanang sak pira wong wedok sak pira akeh ibadahe. Tapi kapan wani karo sing lanang, wani nyentak sing lanang, nyuwun sewu mbuwak ngibadah. Shallu ala Nabi Muhammad. Lukman ini nek ngaji kok galak. Nggih mboten, kula niku namung ngelingno panjenengan. Kula kepengin tiyang sing rawuh niki benjing mlebet swarga kabeh. Allahumma. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, wa idza getasyaha, ketika ana wong lanang gelem ngrangkul sing wedok, jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika ada seorang laki-laki gelem ngerangkul sing wedok,
Masya Allah, jenengan wong loro dirangkul kalih malaikat, dijogo kalih malaikat. Makane ayo rukun karo wong lanang, ibu-ibu ayo rukun karo bojone, bapak-bapak ayo rukun karo bojone. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo sing rukun. Gusti Allah pesen wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ayo melu talinya Allah dan juga wala tafarraqu, ojo sampai bercerai-berai. Ayo sing rukun. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak ibu ingkang kawula hormati, monggo awake dhewe niku sak wayah-wayah saged mati. Oh iya, pinter cung. Goleki kok gak ono aku. Masya Allah, kula niku nderek pesen teng panjenengan. Masya Allah, awake dhewe niku bisa saja sewaktu-waktu kita dipanggil oleh Allah. Nggih. Kula niku pesen nang bojo kula. Kula niku sakjane dereng fit, makane kula lungguh teng kursi. Kula niku 3 minggu yang lalu Bu cek ning gene dokter. Niku kula nggadah asam urat niku 10,4. Wakeh to nggih, sejinah kok. Nggih, sejinah. Gula kula 300. Nggih, saestu. Sehingga kula mulai merubah pola hidup saya. Nggih, kula rubah, kula mboten melekan dalu, kula nggih mboten mangan dalu, injing ngoten niku olahraga. Nggih, arek-arek lari-lari niki lho. Ojo mager, Kang. Ojo mager sampean niku. Ojo mager, esuk jalan-jalan, ojo turu. Esuk turu ya ora ngono. Garakno fikir ning gone taklim niku. Sampai olahraga. Nek bapak-bapak niki ting sawah napa kerja berat pun cukup. Lah bocah-bocah sakniki niku mboten purun kengken olahraga, njaluke enak tok. Suwe-suwe kan penyakit yang lumpuh. Makane ayo tiang pejah niku mboten enten sing ngertos. Gusti Allah niku pun pesen jauh-jauh hari. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Malaikat Israel niku nek nimbali kula lan panjenengan niku mboten nate negosiasi. Nek wis wayahe saiki dicabut. Nek wis wayahe benjing dicabut. Lah wong nek pun nikah niku ayo seprapat uripe niku sampun kahlong alias dekne niku mpun wayahe memperbaiki hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab kathah wong sakniki rabi tapi namung golek sesuatu yang memang bisa dinikmati saja, mboten golek nilai ibadah. Makanya wahyu karo Mbak Rizka kula nderek pesen sampeyan niat ibadah, sampeyan rabi niati ibadah, niati melu ajaranipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab nantinya ketika panjenengan wong niku nek pun rabi Pak Bu, itu tidak akan menyelesaikan masalah, melainkan ada masalah baru yang memang akan dihadapi. Sing biyen durung rabi gak duwe cicilan BRI. Sakbare rabi duwe cicilan BRI, nggih napa mboten? Saurunge rabi gak duwe tanggungan digawe tuku pamperse anak, digawe tuku susune anak,
Tapi nek wis rabi iku dadi masya Allah ono tanggungan yang lain yang harus dipenuhi oleh laki-laki. Makanya ciri rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah niku dawuhipun para ulama nopo setunggal wong nek kepengin rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah ayo sing lanang dadi wong lanang sing wedok dadi wong wedok. Allahumma sholli ala Muhammad. Aja diwale sing lanang isuk gak nyambut gawe teruk-teruk karo mudang manuk ngoten niku wonten napa mboten? Wonten napa mboten? Wonge teka sing wedok budal nyambut gawe sing lanang malah budal mancing niku jenenge mboten sesuai dengan hak dan kewajibannya seorang laki-laki. Makanya panjenengan bapak ibu nek kepengin rumah tanggane barokah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, ayo sing lanang tahu kewajibannya sebagai seorang laki-laki, sing wedok ngerti tanggung jawab kewajibannya sebagai seorang perempuan. Nopo kewajibannya wong wedok? Taat nanggane wong lanang. Ngapunten, isu-isu bar blonjong nang pasar nglambang ya langsung mulih. Ojo terus petan karo ngrasani tangga. Nggih. Mulih salat duha sing lanang budal kerja, mama apa papa? Papa mau berangkat nguli bangunan dulu ya. Oh iya papa berangkat toh dulu ya, gak papa, nanti jangan lupa itu teletongnya ditimpal. Pamitan sing lanang dicium tangane sampean yo ngono Bu, ngoten boten? Oh nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, sing lanang pulang disambut dengan senyuman, ojo malah sing lanang mulih teko nyambut gawe, sing wedok lambene bathuke dikuncrit dadi siji. Tidak ada senyuman kebahagiaan. Sing lanang mulih buka tudung saji dibuka. Lho, gak masak Bu sampean. Ya ora Pak, kok masak. Gak roh sampean. Apa-apa saiki larang Pak. Beras iku lho saiki paling murah 11.000 Pak. Bawang sampean pengen roh Pak. Aku tuku bawang lho Pak 5.000 ning pasar Nglambang lho gak oleh seprapa. Sampeyan iku lho ngayani aku piro? Lah iya mosok gak masak, lah wong lanang mulih nyambut gawe kok gak sampean masakno? Ya masak, sampean njaluk masak apa? Ya ceplok-ceplok nondok ngono. Ya ndokem tak piye tak ceplok. Saking gregetene, ngapunten, itu hal yang tidak baik. Wong wedok nek kepengin mlebu swarga gampang, napa tirakate wong wedok niku gak patek seneng donya. Nek ana wong wedok kok kedonyan iku ciri-ciri gak seneng swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan yo ngono Kang golek bojo, bojone sampeyan, calone sampeyan kok matre, durung-durung kok njaluk pajero misal. Wis Kang, daripada kuru mari ngono sampean mati wis. Tinggal naik Kang. Yo, tinggu apa? Loh, bener apa enggak? Wis masuk kok. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bojo kula niku Bu, mboten nate nuntut aneh-aneh kalih kula. Nggih. Tak omongi. Aku iku petugase Gusti Allah. Dhuwitku ya kanggo umat. Wong kiai ora gelem bondo ya ora masuk. Kiai ya bondo kok. Lho nggih to? Nggih, wong kula bocah kula niku sak wulan kebutuhan beras kula niku 1,5 kintal. Kula hak demi Allah gak tau njaluk bantuan nang wong-wong.
Nggih. Mboten nate. Gawe mangani bocah-bocah niku nggih. Apa maneh pangane rondo akeh kaya rogi ngono. Walah rondo. Nggih, maksude napa? Maksude mpun ta. Awake dhewe niku nggadah pangeran nggih to nggih. Mboten usah susah. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada. Ngapal ngono lho. Wong barang ora ana gunane kok dilakoni. Bu. Jenengan nek susah niku pas napa? Jenengan nek susah pas napa? Gak duwe dhuwit, susah. Sik kula tak takon. Dhuwit niku barang setia napa mboten? Barang setia napa mboten? Mboten. Wong sakniki dadi nggen kula dhuwit 50.000 sesuk dadi nggone bakul rokok. Bakul rokok ditukokno nang pabrike, pabrike ditukokno nang bakul mbako, petani mbako. Kira-kira kula tak tanglet, dhuwit niku setia napa mboten? Kok jenengan senenge ngono? Kira-kira nek jenengan duwe bojo terus rabi neh, iku kira-kira jenengan yo isih seneng. Lho, gak cocok iki. Dhuwit niku lak barang mboten setia le. Lho, setia mboten? Lah mboten le. Lah nek mboten ya ora usah disenengi nemen-nemen ngono lho. Lho nggih, wong niku nek semakin kedonyan Pak, semakin kedonyan Bu, nyuwun sewu, semakin dijauhi dengan rizki. Tapi wong niku nek atine tuwenang, atine digawe zikir, Allah. Niku benjing lho rezeki niku lho ditekakno dhewe karo Gusti Allah. Saestu. Lho jenengan percaya napa mboten? Percaya napa mboten? Ya kudu percaya, kula tak tanglet jenengan lungguh teng mriku wau njaluk jajan karo Lek Kardi. Mboten to? Diparingi jajan napa mboten? Ditekakno rezeki napa mboten? Karena dari rumah panjenengan gadahi niatan untuk tolabul ilmi ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku lho Allah apike kaya ngoten. Mboten usah susah, ora di dhuwit kok susah. Susah niku nek oleh ridane pangeran apa ora niku susah oleh. Tapi nek mboten ngoten tinggi napa? Ngoten lho, tinggi napa? Allahumma sholli ala Muhammad. Kula niku pas umroh kedua. Kula pada waktu tenggene Madinah niku kentekan yatra. Nggih. Kentekan yatra kula. Nggih. Bar niku kula salat teng Masjid Nabawi. Nggih. Kula salat teng Nabawi kula nyuwun nang Gusti Allah. Gusti Allah, ketika hamba memiliki kendala, jenengan punya kendali. Gusti kula nggawa jamaah, Gusti kula ketelaten yatra. Jenengan paringi yatra Gusti. Jenengan paringi rezeki Gusti Allah. Ketika kula nggadahi donga jenengan gadah kun fayakun. Ketika kula nggadahi kendala jenengan gadah kendali Gusti Allah. Oke lu tak turuti. Kula balik dugi pintu 338, kula ditelepon kalih jamaah kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gus, pripun kabare? Alhamdulillah. Sae bah kula ngoten. Nggih, kula badhe suwan mriku sik dereng kober, Gus. Oh nggih, mboten napa-napa. Teng pundi niki? Kula nembe teng Madinah, Bah. Ya Allah. Kok jenengan boten sanjang kula? Jenengan kirimi nomor rekening nggih. Wah, kula batin ning ati cocok iki aku nggih. Oleh dhuwit iki aku. Barang ngoten let 5 menit kula diparingi bukti transfer. Gus pun kula transfer, kula diparingi dhuwit 10 juta. Barokah endo. Barokah endo. Jenengan Bu, Pak, nek gadah kendala nopo-nopo terkait rumah tangga, terkait ekonomi, madul nang Gusti Allah. Ojo madul nang wong.
Halo. Halo. Jenengan mirengaken ngeten iki. Ojo madul nang wong. Wong niku mboten gadah solusi. Sing gadah solusi Gusti Allah. Benar. Jenengan nek gadah kendala, matur kali sing gadah kendali Gusti Allah. Nggih. Kula niku enak ya ora tak ketok-ketokno wong, nggih. Kula niku gak enak nggih mboten kula ketok-ketokno wong. Dadi wong niku mboten saged nilai kula. Lukman iki duwe apa ora ngono. Ketoki ora duwe, wong ora tau muleh ngono misal lho ya ngono. Nggih. Ketoki ya duwe, wong tumpakane Pajero ngono. Lho, nggih, tapi mboten enten sing saged nebak kula kecuali bojo kula. Santri kula mboten enten sing ngertos kula ndek dhuwit apa ora niku mboten ngertos. Saestu niki. Karena segalanya kula simpen hanya kepada Allah kula mengadu. Hanya nang Gusti Allah kula nyuwun sesuai dengan apa yang kita ucapkan ketika kula lan panjenengan salat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Artine nopo Bapak Ibu? Gusti Allah namung dateng panjenengan kula ngibadah Gusti, namung dateng panjenengan kula nyuwun pitulungan, jenengan tulungi kula ya Allah. Pun boten wonten sing kula sambati nek boten panjenengan Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo jenengan titeni, mungkin lak mesti diparingi solusi kalih Gusti. Gusti sing nomor loro nek kepengin rumah tanggane barokah, nek purun kepengin rumah tanggane manfaat, sakinah, mawaddah, warahmah, nopo wayahe salat, wayahe ngibadah, wayahe nyambut gawe, nyambut gawe. Jenengan ojo diwalik wayahe ngibadah nyambut gawe, wayahe nyambut gawe tambah digawe salat duha ning musala karo muterno tasbih. Ojo. Wayahe wong salat ya salat, wayahe wong ibadah. Ngapunten teng mriki sami salat sedaya nggih. Tesih usum salat nggih teng mriki nggih. Alhamdulillah. Ngapunten kula tak ngomong, Gusti Allah niku tiap detik eling kula lan panjenengan. Tiap detik. Lewat detakan jantung kita. Dek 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 dek. Nggih. Lewat hembusan nafas kita yang tidak pernah kita syukuri sama sekali. Nggih. Pangeran niku eling kula jenengan 24 jam. Kula jenengan 24 jam wektune dijaluk pangeran setengah jam kanggo salat. Mosok isih ngenyang. Kan kebacut. Sik sisa 23 jam setengah jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak males yo, nek males salat, nek males ibadah, pangeran yo males ngekei dhuwit. Wonten mawon. Nggih, mboten angel-angel kok. Donya niki nggene sinten, Bu? Nggene sinten, Bu? Gusti Allah. Jenengan nek kepengin njaluk karo sing diparingi. Aja sambatan ning wong. Wong disambati niku iya nek iso nulung. Lah nek gak iso nulung diilokno, dicaci maki, diwelehno. Nggih napa mboten? Lah iya gak tau rene pisane utang. Lho niki lho. Lah nek jenengan curhat nang Allah, bengi beber sajadah. Ya Allah. Kula utang kula kathah Gusti misal. Mentah mungkin lambat laun diparingi rezeki kali Gusti Allah iso digawe bayar utang. Allahumma saestu niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kula nderek pesen teng panjenengan, ayo eling pangeran, eling Allah. Nggih.
tenggene thariqah kula niku Syadziliyah niku dipun belajari kalian Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Wonten kitab Tajul Arus niku dipun terangaken. Wong niku nek boten nate ibadah, senengane maksiat, nglakoni dosa terus, gak tahu digawe eling Gusti Allah, kupinge ora tahu dinggo ngrungokno ngaji, boten nate mirengaken sholawat, lisannya tidak pernah dipakai untuk berzikir membaca Al-Quran, atine boten nate didamel zikir. Nyuwun sewu, al-qalbu, ati niku seperti halnya atap rumah kita. Penuwun niku nek ngisore sering dipun damel masak, apa malih kalih kayu bakar. Suwe-suwe gendeng niku rupane ireng. Nggih napa mboten? Pembakaran itu terus si Ibnu Athaillah kados dosane kula lan panjenengan. Penuwun niku gendeng niku kados atine kula lan panjenengan. Wong nek gak tau ibadah, boten nate klebon perkara sing apik, senengane maksiat tok, boten nate menautkan hatinya kepada Allah yang Maha Kuasa sing ngekeki urip cuma-cuma nang ngene donya niki. Nyuwun sewu, ati niku suwe-suwe ireng kados dene gendeng. Nek empun ireng qaswatul qalbi, atos atine Pak, kandhanane angel. Nek kandhanane empun angel, mesti wong niku bakal diberikan cobaan oleh Gusti Allah. Nek gak loro rezekine angel. Sampeyan tidak? Niki sing dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Pramila saking menika wong urip niku kedah seimbang. Kula lan panjenengan boten mungkin tidak melakukan dosa, tetap nglakoni dosa. Tapi nggih ayo diimbangi dengan kebaikan. Napa kebaikane Bapak Ibu? Ngapunten kathah. Sing penting uwong niku nggadah ati sing apik, aja duwe musuh, aja sampe nggadahi rasa elek nang uwong. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula tak cerita, kula niku nggadah rutinan tenggene jarak. Sakniki pun kula buyarno, pun leren kitabe pun jarak niku ndoli sing riyen didamel prostitusi terus di napa dibuyarno kali Bu Risma. Ngapunten kula niku wonten rutinan teng musala Al-Huda mriku. Niku ana wong teng sebelahe musala niku sing weting karo wong ngaji. Nggih. Benci karo ustaz, karo kiai benci. Kula niku nate ngaos badhe wangsul. Kula niku didoni kalih wong. Ya kudu ngaplok, Bu. Oh iya, kajane nggih. Cuma kula nderek dawuhipun Imam Abul Lais As-Samarqandi tenggene kitab Tanbihul Ghafilin, nek ana wong kok ngamuk mbok bales ngamuk iku jenenge ora solusi. Nek ana wong ngamuk jarno umbarno, engko lak meneng-meneng dhewe. Sampeyan yo ngono Pak,
nek bojone sampean kok tetet tuwet meneng apa nggih meneng apa ojo kakean ngomong Pak meneng wis meneng apa niku bariku tinggal di warung kopi ngono nggih enak nggih nggih wong wedok niku lak senengane ngono nggih ngomong niku jenengan tinggal Pak ojo di mboten usah direken mboten usah diurusi pun jenengan main meneng ngoten mawon wis saiki giliranku ngomong ya nggih kula niki di WA bojo kula Bah obate pun diunjuk wis kula balesi wonten mriku Bah mungkin napa mboten usah dalu-dalu nek melek oh iya nggih mboten dituruti malah dicelatu dadi gawe Pak kula Pak nggih nggih wis meneng ngoten ae kula iya ngono Allahumma sholli ala Muhammad panjenengan menawi gadahi musuh dimusuhi wong pun jenengan jarno kula mboten bales nggih mboten bales kula umbah itu yang bisa menjadikan atine awake dhewe tenang wong gadah musuh ini mboten enak kok Bu jenengan mboten akur mboten rukun karo tangga niku ya ora enak jenengan ora rukun karo dulur nggih mboten enak mboten enak sing enak yo napa wis ayo dadi wong sing seduluran saklah masih sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashab من قضى حدا والآل والأصحاب من قضى حدا اللهم صل على Muhammad. Bapak Ibu kuncine rumah tangga sing apik malih niku nek kula jenengan sing nomor 3 gelem dadi wong sing qanaah syukur nggih Mbak Rizka sampeyan dikei dhuwit piro ae karo Mas Wahyu sampeyan topo ojo ana kata-kata kurang wong niku nek omong niku dados donga nggih dados donga wong niku ngomong niku dados donga jenengan nek boten gadahi rasa syukur nang Gusti Allah atas rizki sing dipun paringaken Gusti Allah dateng panjenengan jenengan niku bakal dipun uji masalah ekonomi sampeyan titeni omongan kula sebab Gusti Allah niku dawuh wa il ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid uang niku nek gelem syukur ditambahi karo Allah tapi nek ana wong kok gak gelem syukur boten purun nyuwun matur suwun nang Gusti Allah niku boten mungkin ditambahi rezekine kalih Allah sampeyan cekel omongan kula syukur niku dawuhipun Imam Abdul Hamid Al-Ghazali tenggene kitab Minhajul Abidin niku wonten 3 bil lisan bil arkan bil qalb syukur nganggo lisan awake dhewe nek bar oleh dhuwit muni alhamdulillah
bar mangan muni alhamdulillah. Niku syukur. Tapi hanya sebatas bil lisan. Wonten maneh syukur niku bil qalb. Ati, Pak. Ati, Bu. Kangge ati. Munine alhamdulillah kalian atine dibarengi matur suwun ya Allah jenengan sampun maringi rejeki dhateng kula. Karena Kanjeng Nabi dawuh man yarda bikillati min rizkihi yardallahu bikillati min amalihi. Wong niku nek ridho diparingi rejeki sithik karo Gusti Allah, dekne gelem muni alhamdulillah, atine gelem matur suwun nang Allah, maka Allah juga akan mudah, akan gampang untuk menerima amalan-amalan kecil ingkang dipun lampahi tiyang niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3 syukur bil arkan. Awak niki sehat, ayo digawe salat. Awak niki sehat, ayo digawe zikir. Awak niki sehat, ayo digawe ibadah. Digawe ibadah wong sehat. Lah nek mboten sehat, mboten wonten napa niku hitungane. Lah selama kula jenengan sehat, ayo digawe awak niki untuk beribadah. Niku bagian daripada syukure kula jenengan nang Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dikei bojo dhuwit, dikei sing lanang dhuwit 100.000 bayaran, ayo diterima alhamdulillah. Gak dikei blas ya alhamdulillah. Orang ngomong ora dikei kok alhamdulillah apa? Maksudnya napa? Panjenengan niku sakjane untuk menjadi orang baik gampang. Cukup syukur. Pun ta? Syukur. Awak dhewe niku lho ning donya badhe ngejar napa? Sugih. Bu, badhe ngejar nopo sugih? Cukup. Walah pinter niki. Badhe ngejar sugih nyuwun sewu, ending daripada dunia niku mati. Wonten tiyang jambeyan mriki nek mati terus omahe digawa. Lah mboten nggih? Duwike digawa boten to? Ana wong sing budal ning gone kuburan kawengan mriku duwe mobil panter-pantere digawa, treke digawa. Nek pun diusung ning kuburan keramat niku mboten saged balik malih. Hitungane suwe sampai dina Bapak Ibu ingkang kawula hormati, lah nek kaya ngoten modele donya niku berarti kan mazra'atul akhirah. Donya niku dawuhipun Kanjeng Nabi wonten kitab Mukhtarul Ahadits karanganipun Syekh As-Sayyid nggih Ahmad bin Hashim napa Al-Hashimi nggih. Niku dipun dawuhaken Kanjeng Nabi dawuh donya niku padha karo kula jenengan kudanan mampir nang ngarep omahe wong sing omah iku gedhe. Tapi nyuwun sewu itu bukan rumah kita. Nggih. Niku mboten omahe awake dhewe. Niku mboten omahe awake dhewe, niku omahe wong ana sing duwe. Jadi seluruh kenikmatan dunia yang hari ini dititipkan kepada kita itu pada hakikatnya Gusti Allah titip. Sepeda motor Gusti Allah titip, sawah Gusti Allah titip. Sewayah-wayah nek sing duwe njaluk aja do medhit. Sebab wong medhit niku gak iso mlebu Allahumma sholli ala Muhammad. Oke.
ampun medhit. Sing digawa mati awake dhewe Bapak Ibu niku ATM sing mesine niku dipun beto kalian malaikat hafadzah. Nggih, pegawene niku malaikat raqib. Jadi yang besok kula jenengan gawa ya bondo 2000 sing dicemplungno nang kotak amale masjid nek tepak dina Jumat niku. Niku yang kita bawa. Mboten griya kuwedhong, mboten mobil, mboten. Nggih, mboten. Kula niku ngapunten. Kula niku pengen napa-napa niku kula selawat. Kula selawat. Nggih, kula niku selawat. Kula gadah yayasan wonten pesantren, kula kepengin tuku tanah iku Gusti Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad qad daqat hilati adrikni ya Allah ya Rasulullah. Kula pengen tanah niku ketumbas. Nggih. Ana napa niku jenenge mobil api. Oh lho kok api. Iki nek tak gawe ibadah ngaji tekan ndi ya masuk aku ngono. Niku kula selawati. Dan saya sampai detik ini mboten nate dipun napa kecewakan oleh solawat. Mboten nate. Nggih. Kula niku dipun paringi amalan kalih Mbah Yai Ahmad Nafi Abdillah. Nggih. Kula sien nalika tenggene matolek niku Mbah Nafek dawuh, Kang kuncine kabeh urip iku solawat. Ojo sampai sampeyan tinggal ojo sampai sampeyan ora solawat minimal sedina ping 100, syukur-syukur ping 1000 Kang. Nggih, qabil tu al ijazah kula terima, kula lampahi pun puluhan tahun. Kula kepengin napa mawon mboten nate mboten dituruti karo Gusti Allah. Jenengan nek kepengin bu, jenengan nek kepengin nganggur daripada ngrasani wong solawat sallallahu ala Muhammad, sareng-sareng sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad, ya الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام الإبنتين sareng-sareng sallallahu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Pun jenengan sholawat nggih, sholawat. Apa malam Jumat ngenten niki sing kathah, semakin banyak sholawat kita semakin mudah hidup kita. Allahumma. Pesan kula terakhir kangge Mas Wahyu, Mbak Rizka, yuk urip iku gak ana sing gampang. Urip iku angel. Dadi gampang nek awakmu gelem nyedhek nang Gusti Allah. Ojo sampai awakmu ninggal sholat,
Dadi ya bocah sing apik karo Allah, apik karo wong tuwa, apik karo bojo, apik karo wong akeh. Engko uripmu bakal ditata karo Gusti Allah. Bapak Ibu, terakhir monggo kula lan panjenengan muhasabah, introspeksi. Urip niku boten namung mangan, boten namung golek duit nyambut gawe, tapi ada moral yang memang harus kita lakukan. Nopo? Ayo nyedek nak Gusti Allah dengan cara kita. Yuk nopo carane awake dhewe? Nggih, pun intine urip niku ayo digandhungno nang Gusti Allah. Mungkin lah enak. Aja dipikir dhewe awake dhewe ini makhluk ora iso apa-apa. Nggih. Nek ora kuat lambaikan tangan, Gusti mboten kiyat kula. Wis ngoten. Madhep ngulon beber sajadah nangis nang Gusti Allah. Mungkin lak diparingi solusi. Nggih, wong rumah tangga kudu apik, sing lanang kudu apik nang bojone. Wong wedok ya ngono, kudu apik nang wong lanang. Nggih. Jenengan ya kudu apik nang anak-anak panjenengan, ojo sampai ngenger anak. Bu, ojo ngenger anak. Anakku iki lho, walah jos tenan, gak kaya iku adine apa preketek. Ojo. Jangan. Kabeh anak, kabeh iku titipane Gusti Allah. Nggih, aja dibedak-bedakno Pak, Bu. Aja sampai anak wong tua niku ngomong ini. Le, aku engko nek tuwa, aku tak meluk kowe ae le, moh melu adimu. Adimu ora Jawa karo aku. Aja. Anak sing dingenger niku mesti bakal diparingi cobaan Gusti Allah kalih. Dekne dadi wong sugih lali karo wong tuwa, utawa dadi wong melarat gak iso nyenengno wong tuwa. Nggih, kula niku gak ada bapak niku. Ijenan ning omah niku. Kula jak ning Surabaya kula bujuk model piye mboten purun. Mboten purun. Sakjane melok kula ngono lak enak dadi raja teng mriku. Nggih, tapi ora gelem kangen piye neh kan ngoten lho. Lho nggih, lha piye wong kula ya ora iso maksa. Tapi mboten, tetep tak paksa. Nggih, kuat-kuatan, kuat ndi anak wong tuwa sing ngoten ae. Wong kula ni bonek kok. Nggih. Ngoten, aja campun nyengeran. Kula niku bojo kula omong Ibu. Kula omong awakmu nek nyekokno klambi tukokno kabeh. Nek mbok tukokno jajan tukokno kabeh. Dadi yo wong wedok sing adil. Ben awakmu diajeni karo anak sok mbeh. Ngoten Mbah. Iya. Nggih, bojo kula mboten nate napa niku jenenge nukokno anake iki siji ditukokno siji gak mesti nukokno 3. Nggih. Dadi kula niku kan jadi orang yang paling ganteng sak omah ngono. Nggih, wong sak jero omah niku bojo kula wedok, anak kula 3 wedok kabeh lho. Paling ganteng kula. Makane anak kula sing cilik niku umur 2 tahun niku Jihan niku nek ngomong abah ganteng ngono. Iya. Pede kula ganteng dhewe sak omah kula. Masya Allah ya Karim. Pun ayo didongakno Mas Wahyu kalih Mbak Rizka niki nggih. Didongakno muga-muga dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi barokah umure, barokah rezekine, gampang anak turune, segera dipan paringi keturunan. Ojo kabeh yuk Wahyu wis lek kardineng gawekno putu. Oh, kabeh barang dienggo apa? Jo kula mboten kula kengen kabeh kok. Niku mau lho tak uncalno sarunge meteng punan. Oke, jadi Bapak Ibu ingkang kawula hormati, nggih muga-muga acara dalu niki saestu-estu beto barokah, beto manfaat panjenengan saking griya, Masya Allah
rela mriki kangge ngaji ya Allah. Terus Kanjeng Nabi wong ngaji niku ya benar Mas'udin julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun min alfi idki raqabatin. Ana wong kok gelem ngaji, ngajine dipirengno tenanan Mas yo, meskipun boten beto pulpen kangge nulis, meskipun boten beto buku, boten beto kitab, niku luweh apik ketimbang merdekakno 1000 budak. Ayo dihitung, nek 1000 budak, satu budaknya kita merdekakan dengan nominal uang 20 juta, berarti wong ngaji sak lungguhan iku ganjarane luweh apik ketimbang sedekah 20 miliar. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan mulih tatak bar sedekah 20 miliar. Ngono nggih. Apa maneh kula adoh dhewe 250 kilo. Nggih, tatak to. Pun mugi-mugi barokah manfaat sedaya. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Allahumma barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainakuma kama alafta baina sayyidina Adam wa sayyidatuna Hawa, wa alif bainakuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa sayyidatuna Hajar, wa alif bainakuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim sayyidina Yusuf wa sayyidatuna Zulaikha, wa alif bainakuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma rzuqhuma ya Allah rizqan halalan tayyiban. Allahumma rzuqna rizqan halalan tayyiban katsiran wasi'an mubarakan nafi'atan ila yaumil qiyamah. Allahumma rzuqna ya Allah dzurriyyatan tayyibah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma aksir amwalana wa auladana wa barik lana fima ataitana. Allahumma ya Allah inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. Ampun wangsul riyen nggih ngantosi mahallul qiyam. Cakap semanten anggen kawula matur mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Pangapunten ingkang kuatah hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.